Tandang tonjo gong malah gudulanan ora. Iki nak dipasrahke Antasena ora rampung ora sadap pira tandangane. Iki kok getun iki wong kok tandang kok beda dhewe karo kanca-kancane. Bedane nggo napa? Lungguh tak takon aku. Ha lungguh ngopo bedane Njut. Maju perang wong digiru-giru, dioyak-oyak nganti mlayu adoh tetep bisa dipleter wae. Pleter kuwi cara ngendi? Wayang kok nganggo tembung pleter. Pleter ora ngerti, bledek. Alah, Bu. Apa sebabe kowe kok njut ngoyak-ngoyak aku sipat kuping nganti aku mlayu adoh, tetep isih dioyak wae. Tak kandhani kowe ora sah selak karo aku. Papi Werkudara kena diapusi. Kakang Gatotkaca kena diapusi. Antarja meneh sing bodho gampang diapusi. Ning aja pisan-pisan wani ngapusi karo Antasena kowe. Sebabe arep ngaku bulus putih ngono kowe. Ora bakal bereng aku nek karo kowe. Kowe ngerti karo aku? Ora ngerti kowe dudu aku. Sopo aku? Ndalo tak cethake? Iya. Sopo aku? Njaluk tak cethake? Iya. Amit sewu, kowe kuwi ya ora. Oh. Ger. Ora ana bocah wasis, ora ana bocah pinter kejaba kowe kula Antasena. Aku kok lek. Aja disepelekke. Wis, saiki piye? Nek wis aku ngerti karo kowe sejatine, ayo. Kena kowe ngerti aku ning tulung babagan iki aja kok kandhake sapa wae. Persasat suket dengkul aja nganti ana sing ngerti yen aku iki pak cilikmu. Iya. Lah saiki aku tak takon. Sebab apa pak cilik membo werna dadi ratu ngaku saka ngawu-awu langit nganggo jeneng Pandhu Asmara nganggo jeneng Wahyu Dananjaya kaya sing sunat. Apa maksude? Aku iki mbelani bener. Nggo napa benere? Tak kandhani ya, Nggir. Rikala semono ngamarta ana rawuh Kaka Prabu Baladewa. Kaka Prabu Baladewa arep mboyong layang Jamus Klimasada. Apus krama adu manising rembug menawa Jamus Klimasada bakal diboyong. Ana kayiwangan Suralaya dicaoske marang kabeh para Bathara. Miturut saka sir budi cipta rasaku cetha yen Kaka Prabu Baladewa kuwi luput, Kaka Prabu Baladewa goroh. Mula aku ngalang-alangi sebab layang Jamus Klimasada pikuwing jagat, pikuwing bumi Praja Ngamarta ya kekuwataning para kadang pendosa putra sak wargane. Mulaku tetep ngukuwi layang Jamus Klimasada. Mulaku golek jalaran, golek nesune Kakang Mas Werkudara api-api nglamar Ibu Kunti Talibranta. Oh, edan. Ya wis, nek kaya ngono tak belani. Neng kuwi aja ngomong sapa-sapa yen aku iki. Ora wis ngandel aku.
Saiki aku ngerti karepmu, tak belani. Ning kaya sinden nembang kaya ana paribasan. Ngono ya ngono ning aja ngono. Aku belani ning tata lahir batine ora. Tetep ngugui Jamus Klimasota. Lah iya. Terus karepmu jotosan karo aku tetep. Sebab disawang karo wong nonton. Arep piye-piye dibayar lho iki. Ah iya. Aku tetep jotosan karo kowe karben nggo netepi Papi Werkudara ben priksa Kakang Mas Gatotkaca ben weruh Kakang Tarajaya ben ngerti nek aku ki uleng-ulengan karo kowe. Nanging piye? Etok-etokan. Etok-etokan priye? Ngantemi lirian ngono. Oh iya. Nganggo suluk. Nganggo. Ya wis jajal suluki, mapana kene. Ing wis suluk cara apa? Ki suruk cugat. Loro nenem wis pas metaraman. Tantang-tantangan. Antasena, apa Pandhu Asmara? Wani karo aku, wedene apamu? Kene maju krasa tangan lebur jagatmu ora melayu. Sikut minger janggutmu garingan. Melayu. Nah. Garingan. Ora sanggup gamelan. Jeblosan. Nah, ngono. Dadi katon mentes. Aku doya. Iki jane tanggapan apa latihan iki? Dibayar teman-teman kok njot growehan ora usah kuwatir, bayaran tetep. Tak gandeng aku etok-etok ditempiling, aku tak tiba melayu doyak. Mengko nek aku wis tumeka ngarepe Papi Werkudara, aku disepatani lumpuh. Aku tak etok-etok lumpuh. Adat saben Papi Werkudara nek weruh aku disepatani lumpuh mesti wedi melayu. Kena dicocoke jajal tibanen aku. Oh iya, aduh, hati-hati. Apa Pandhu Asmara? Aja mlayu nek nyata wani. Aku mlayu ora mergo aku wedi.